Langgih sing grotal gratul sekali maca oleh loro. Pilih goblok ae. Lah kaya ngoten iki lho Kanjeng Nabi lek enten sahabat, murid, umat sing sik bodho, ora malah dipaido. Ora malah diviralne kesalane. Ora malah digoleki keplicuke, ora. Napa? Kalau ngono-ngono si api oleh ganjaran loro, ngono. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dil kula kepengin sanget Pilpres niki berjalan aman. Ngono. Supaya berjalan aman, ora usah mitnah-mitnah, ngono lho. Ora usah ngelok-ngelokne. Gek kok diarani Pak Jokowi PKI barangi piye. Pak Jokowi niki lahirnya tahun swidak siji. PKI meletus dibubarne tahun swidak lima, bubar swidak enam. Pas PKI bubar, Jokowi seumur limang tahun. Lama sok cah balita wis dadi kader PKI. Halo? Halo? Ojo gampang mit mena. Kulon nembe teng Pasuruan acara maulid, pas acara mam enten lari berseragam putih-putih ngoten niku duka kelompok FP napa ngoten lho kula mboten patek ngerti FP napa ngoten lho niki moro-moro ngeten yai Pak Jokowi ini PKI ngono moro-moro ngeten kula langsung mana buktinya mana datanya data dari kelurahan data dari Dukcapil data dari KPU, data dari intelijen. Kalau ada data dari BIN dikeluarkan tahun berapa, nomor berapa, kopnya mana? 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 Enggak ngerti. Fitnah. Jarene fitnah. Aman besok hisab loh. Hisab kon besok. Kok ora ono buktine kok ngoran-ngarani. Terus diarani Cino. Cino niki putih mripate sutup. Mripate sitip. Lah wong ireng mripate mentolong lho kok dia. Halo. Irenge kaya ngono kuwi, mentolonge kaya ngono kuwi, butake yo kaya ngono kuwi. Lah ngono iki terus. Halo. Mbok ya nuduhi rada memper-memper titik ngono lho. Misale nyun sewu Pak Jokowi ku wong galek kuwi. Lah ngono kan ora cocok. Ora milih sak karepmu tapi sesama anak bangsa aja lok-lokan. Nah, kula dalam konteks ini mboten ngelokne sapa-sapa, namung kula wajib wong sing didzalimi wajib diklarifikasi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ben ora dadi fitnah. Besok misale Pak Prabowo menang, menangnya secara fair sportif, yang pihak yang kalah dipimpin Pak Prabowo legowo mawon. Wong menangnya secara fair sportif. Pak Jokowi menang, menangnya secara fair sportif, yang kalah dipimpin ge purun mawon wong. Wong kalah katik fair, ngoten. Bal-balan mboten nakal-nakalan, full adu skill, full adu strategi, fair play, sportif, kalah legowo. Sing kalah garane nesu nyun sewu, nekling, nyaduk, offset tetep disahne, kong kali kong karo wasit. Ngene iki lho lek kalah ya ati kaya napa? Ati ngrundel pol-polan. Supaya sing kalah barang iso legowo. Ayo menang dengan cara fair play. Ayo menang dengan cara sportif. Nek nyun sewu mboten sportif, mboten fair play, sing kalah enggak terima selama 5 tahun sing kalah niki ganggu. Ngrimpeti, ngoten lho. Nek selama 5 tahun diganggu, diserimpeti sing kalah,
akhirnya yang menang pun gak iso bangun, yang menang pun gak iso, gak punya waktu untuk mensejahterakan rakyat. Yang rugi sopo? Halo, makane rausah lo, rausah lo, loan rausah fit, fitnah-fitnah pun. Dari awal saya ngucap sampai saat ini, ada kalimat saya ngelokne Jokowi, ada kalimat saya ngelokne Prabowo, nenten-nenten. Karep kula ngeten mawon, clear ngoten. Cuma lek wong enggak seneng ngene iki diarani mbelani Jokowi. Sak karepmu. Karep kula lek A yo A, lek B yo B, lek yo yo yo, lek ora yo ora. Sebab lambe niki besok dihisab. Ojo omong sembarangan. Pun. Berikutnya tentang tokoh NU. Biyen pun nate kula aturaken, ada beberapa orang mboten remen kalih Pak Said Agil. Karena saben menjelang muktamar baik di Makassar atau di Jombang, beredar surat asale saking Malang, Kecamatan Sukun, Kelurahan Karang Besuki. Isinya surat itu menyatakan bahwa Profesor Dr. Said Agil makelaran tanah gawe bangun gereja lan seminari. Karena ada isu ngoten niku, akhirnya ada beberapa kiai yang enggak sempat ngecek, enggak sempat klarifikasi, terus ghadab, bendu, marah, nesu tengene Pak Said Agil, dan menjadi bibit perpecahan di lingkungan Nahdlatul Ulama. Niki perlu kula klarifikasi, berita itu bohong 200%. Halo. Niku cerita karangan. Ojo percaya, percaya ning aku. Sebab niku ning desaku, ngono lho. Dadi sing roh aku. Pondok kula niki lor dalan, lor tempat sampah. Gereja seminari ini kidul dalan niku. Gereja seminari kalih pondok dulu tanah miliknya satu orang, miliknya Pak Kaji Muslimin. Pihak Kristen dari dulu membidik tanah itu, diregek, dituku, arep dibangun seminari. Kalih Pak Kaji Muslimin ora oleh. Akhirnya pihak sana enggak kurang akal, dilalah enek wong Lumajang, ora usah tak sebut jenenge, haji satu kloter dengan Pak Kaji Muslimin. Lalu setelah hajian, tiang Lumajang niku teko teng omahe Pak Kaji Muslimin, ngregek arep numbas tanahe, pamite arep nggih SMP negeri. Krono sing tuku wong Lumajang kanca hajian sak kloter, pamite arep nggih SMP. Kalih Pak Kaji Muslimin diangsalaken, didol. Peristiwa itu tahun sekitar 82. Nah, betapa kagetnya Pak Kaji Muslimin pas tahun 86 bangunan itu diresmikan, ternyata bukan sebagai SMP negeri, ternyata jadi seminari gereja. Tahun 86 peresmiannya. Saking gelone Pak Kaji Muslimin, sakal tanahnya yang di utara jalan tahun 86 langsung diwakofne teng PCNU Kota Malang. Dil. Lah tanah sing diwakofne teng PCNU niku sak niki sing dadi pondok kula niku. Dadi sing roh critane kula. Ngertos nggih?
Pak Said Agil mbiyen mondok Lirboyo. Lajeng nerusaken kuliah S1, S2, S3 teng Mekah, teng Ummul Qura. Sampai bergelar doktor tamat S3 baru diboyong pulang oleh Gus Dur tahun 94. Masuk akalkah Pak Said Agil yang diboyong Gus Dur pulang ke Indonesia tahun 94 dituduh-tuduh dikait-kaitkan makelaran tanah untuk gereja, peristiwanya tahun 82, peresmiannya tahun 86. Halo. Podo NU ne aja mitna. Dil. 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 Tolong lo. Saman raseneng Pak Said sak karemu urusamu. Tapi aja mitna. Dia ketua umum PBNU. Nohok menembak Pak Said sama dengan mencacat, membuat lemah, cacat, aib Nahdlatul Ulama. Engko wong-wong di luar NU malah nuduh ngono yo wong NU. Aja melok NU, dijak makelaran sampeyan. Ngono. Niki kan gembosi NU jenenge. Marzuki ketua PWNU ra trimo lek NU di gembosi. Dil ya. Dil ya. Sakaremu ra milih Pak Said, sakaremu ra seneng Pak Said urusamu, tapi ojo percaya karo fitnah. Nek sekirane aneh-aneh dicek rumiyin, lek ra sempat ngecek kembalikan kaidah usul fikih al aslu baqau makana alama kana al yaqin la yuzalu bisyak. Ngoten lho. Napa kalau beritana meragukan aslinya orang, ngono lho. Marzuki ki wayuh ora. Enggak jelas. Al aslu orang, ngono lho. Lha kok iso al aslu wayuh iku kaidah apa? Ngertos nggih? Pun kula terusaken. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berita gembira, berita gembira. Alhamdulillah, bantuan warga masyarakat NU untuk kurban Lombok, termasuk dari Tulungagung yang dihimpun oleh PCNU Tulungagung, Pak Yai Hakim. Pun asal pinten iki total Tulungagung. Wis pokoknya akeh wis. 300 lebih. Total setelah dikumpulkan lewat PWNU untuk Lombok sekitar 6 miliar koma. Atas nama perwakilan dari pengurus PWNU, kula ngaturaken matur suwun kanthi pangucap jazakumullah ahsanal jaza. Warga masyarakat NU termasuk Tulungagung sampun peduli bantu teng kurban Lombok. Dan jumlah dari Jawa Timur yang 6, miliar lebih itu 80% dari total bantuan yang diterima oleh PWNU Lombok. PWNU Lombok ini menerima bantuan sekitar 7, sekian persen. Dari 7, sekian persen itu 7, sekian miliar. Dari 7, sekian 6, dari Jawa Timur. Alhamdulillah wong Jawa Timur juara. Wong Jawa Timur sugih-sugih. Muga-muga besok Tulungagung iso besanan karo Lombok. Sebab tau mau bantu. Lan anu kiai, nyenengaken kiai. Untuk apa itu? Pertama untuk pembiayaan pertolongan medis. Damel tuku obat macam-macam. Yang kedua, damel membeli 1000 terpal. Kados terpal TNI damel tendo niku lho. Sementara. Yang ketiga, membangun 200 rumah. Omah kok 200 kuwi piye?
kampung yang dibantu NU dibangunkan 200 rumah, lalu mereka dengan sendirinya ikhlas menyebut dirinya kampung NU. Alhamdulillah. Gek ngono kuwi ning NTB NU ne minim sangat. Sakniki iso duwe kampung jenenge kampung NU. Terus kita sumbang alat bor, damel ngebor sumur niku. Kita sumbang peralatan yang lain-lain. Alat masak nopo iku lho mboten semerep. Lalu madrasah pondok-pondok dapat angka sekian ratus juta, sekian ratus juta. Dua masjid yang terakhir, satu masjid nilainya sekitar 1,3 miliar. Wis hitungin dhewe piro kuwi. Kawula piyambak kalih panitia saking lek kepingin duit keng jamaah niki utuh tiba teng Lombok 100% ora kelong, saking kula pengin ngoten para rawuh, rombongan tim relawan badhe budal niki kula peseni, duit teko wong-wong aja dilongi nggih warung. Das undi pas kebetulan enten bunyai garwa kula meto yatra, rok yatrane tak rampok. Yatrane tak jaluk nggih sangu nggih mangane tiang-tiang. Ben ora nyuda sumbangane masyarakat. Alhamdulillah berorang. Terus yang untuk Palu sampun ngumpul sekitar 3 miliar. Alhamdulillah. Pokoknya alhamdulillah tok. Istighosah kubro, solawat asghil. Kasih kelingan betul, solawat asghil. Nyuwun supaya wong dolim tukaran sakarpe dewe wong NU ne selamat. Ngono lho. Langge to. Alhamdulillah aman man. Mboten enten napa-napa. Dan sing lucu, kalau yang kumpul demo aksi golongan di luar NU senajan mung 1000-2000, polisine sepaneng. Polisine stres. Krono istighosah kubro acarane NU wong sekitar 1.200.000 polisi lo karo ngopi aman man lo panggil lo karo ngopi karo jagongan karo banser ngopi rokokan bareng kok ngeten santai mawon. Alhamdulillah wong 1.000.000 luweh aman dan matur suwun sangat sumbangan dari mana-mana damel pembiayaan istighosah kubro niku saldo 1.400.000. Alhamdulillah kita lebetaken teng kas PWNU. Alhamdulillah kula nggih mboten pengin aja dilongi ngono marzuki rasah dibayar namung sing kesel usung-usung isah-isah pokoknya sing kesel niku supir-supir niki kula ken bayari mesakaken lek mboten dibayari. Nah kita pengurus termasuk Yai War barang cekap diparingi kenang-kenangan kaos lumayan ngono wis marem ben barokah para rawuh nggih ta lek ngeten iki masyarakat mundak percaya. Tiba-tiba sak repese mboten ditilep masyarakat mundak percaya. Akhire kala winginane wonten pengusaha Lamongan ngeta kula kinten badhe nyumbang kas PWNU 500 juta. Dadak ana berita nggih izin yai kula lek mekur 500 ya luwe alhamdulillah. Pokoke alhamdulillah tok wis. Alhamdulillah. Niki para rawuh lajeng kula suwun tak umumkan pisan sakniki Ahad malam Senin besok Senin malam Selasa malam Maulid nggih mboten kula suwun masing-masing langgar benjing dalu bak damang riplah tibaan kenging selawat nariah kenging pokoke selawatan niat nyelameti ngengeti wiyose Kanjeng Nabi terus selametan ngono lho
ojo malaikatan, ojo garingan, sing duwe grameh mbleh grameh, sing duwe paten mbleh paten, sing duwe jago mbleh jago, dislameti para rawuh. Ojo sampai ras selametan. Kiai Jawa, Kiai Jawa saking lek njogo adab teng Kanjeng Nabi, sampai-sampai berfatwa teng masyarakat awam, ra oleh mantu, ra oleh selametan, ra oleh duwe gawe sak durunge mulutan. Oleh mantu tapi sak marene buah ajang. Enek ning kene ngono kuwi. Nyapa kok ngono kuwi? Mboten perkara musyrik, mboten perkara khurafat, kepercayaan aneh-aneh mboten. Pengen njogo adab tengene Kanjeng Nabi. Ra pantes nabine durung dislameti, anake dislameti gedhen-gedhen. Ngono lho. Ngoten niku. Oleh mawon saiki mantu durung mulutan, tapi sok mben mahmus lason kudu nyelameti nabi luwih gedhen-gedhen maneh. Dil kuatir ini mantu geden-geden giliran arep nyelamati nabi duwi ente nyapa kang ramurutan duwi kunte lang ini gila randu adab karo Kanjeng Nabi. Paham ya? Nah, kula wangsuli benjing bakda maghrib teng langgar, syukur-syukur bakda maghrib teng langgar, bakda isak teng kantor MBC, teng kantor PC. Kantor PC ojo pitik wedhus ngono lho. Wedhus guling ngoten ya Hakim. Ben mundak rame selawatan sampai bengi ngoten. Beh jan. Wong nabi kok nabi. Wong Kristen lho. Lek memperingati lahir Nabi Isa koyok ngono kuwi. Gedhe-gedhe sak donya. Ngono. Padahal lek derajate mung Gusti Allah. Ya luweh mulya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kit katimbang Nabi Isa, mestine lek wong Kristen nyelameti Nabi Isa kaya ngono gedhen-gedhen, wong Islam kudu luweh gedhe meneh. Waspada terhadap kaum Wahabi medsos yang kadang ngirim tulisan uploadan postingan bahwa memperingati Maulud Nabi dosa besar. Dosanya melebihi zina ngono. Wong kaya ngono iki jarno ae. Mok kamplengi aja, pokok maramo mulutan terono ingkung siji ngono lho. Golek ngimel lho. Kok enak menapa to Kang, mulutan iki ngono. Kono kula nate ketemu nanti yang ngoten iku. Teng griya kula tas wangsul mucal. Ini dadak takon, ini saya mau tanya, apa sih mas? Saya mau tanya, aku kesel mas Tasteko. Dadak pertanyaan ini memantik perhatian kulo, emosi kulo. Kenapa orang NU benci kepada Wahabi? Ngono ya? Nah kulo langsung jengke elek rasido kesel. Nah. Kenapa orang NU kok benci Wahabi? Langsung kulo cak pinarak tak lungguh nih. Nyapa wong Wahabi senenge ngelok-ngelok ne NU, aku ngono. Lah wong NU dibaan dilok-lok ne, wong NU kirim donga dilok-lok ne, wong NU selametan dilok-lok ne, wong NU tarawih 20 ya di lok-lok ne, wong NU donga ngangkat tangan ya di lok-lok ne. Are nek bener e. Lah sapa ngramangkel bolak-balik di lok-lok ne. Aku saiki takon, nyapa wong Wahabi senengane kok ngelok-ngelok nih NU. Omai tiba-tiba pelosok kerep gini lah, dulurku dewe. Nah, aku langsung ngomong icah karang sonoi pona aneki hasbullah, ayo. Nah, terus omong-omong dawa tentang mulutan macam-macam kulo jawab ngeten, mas aku gelem jawab, pokok saman janji gelem terima, gelem ngelakoni jawabnya terus mundi. Lek sahih kula terima. Iya mas. Langsung kula buka nih hadis Bukhari ini. Abu Lahab kafir, mati kafir, tapi gara-gara menyambut gembira lahirnya Kanjeng Nabi,
saben dino Senin ora disiksa. Berarti menyambut lahirnya Nabi ku api, ngono lho. Abu Lahab wong kafir ae gelem nyambut gembira lahirnya Nabi dino Senin ora disiksa. Kuwi hadis sahih Bukhari. Hadis sahih Muslim. Nabi ditakoni, "Nyang apa saben Senin kok poso? Nyang apa saben Senin kok poso?" Jawabe Kanjeng Nabi, "Aku poso dino Senin, aku poso dino Senin sebab Nabi lair ya dino Senin, sebab lahirku dino Senin." Berarti Nabi poso Senin kanthi niat ngengeti kelahirane. Berarti oleh ana dalile, ana contone saking Nabi memperingati hari kelahirane Nabi. Lah ngono jarene bin Anglo Mas dalile. Lek kunut di dalil tak bukone Bukhari nomor 1001, kilo Nabi kunut subuh mari tangi teko rukuk rakaat kedua. Pone Mas. Wis takon dalil merom blunu arep pamit. Tak cegah sik piye mung janjine? Sida diterima apa ora iki? Sida dilakoni apa ora? Dadak ngamblai lenjelai lho jawab ngene. Sik abot kiai ngono e. Takon-takon dhewe janji-janji dhewe bareng diladeni dadak diterima apa ora iki mang? Masih berat kiai. Akhire kula gah ditakoni wong ngono. Wong ngono iki takon dalil ra tak jawab, renek gunane. Kula wangsuli malih, Maulid memperingati lahirnya Nabi niku ganjarane gedhe, Nabi piyambak saben Senin poso kanthi niat memperingati hari kelahirannya. Benjing bata maghrib mulutan tibaan selawatan selamatan. Ngoten nggih. Al-Fatihah. Kula niku diparingi gambar niku lho, tapi kula mboten patek kenal. Niki asmane Insinyur Haji Alfa Isnaini MSI. Joko tiyang Galek napa tiyang Malang niku lho. Karang ngertos niku. Calon DPD RI tiange ganteng kumisen batik nomor jago lek nomor wedus nomor 35 lek nomor sapi nomor 40 lek nomor kirik nomor 11. Halo. Lek nomor kodok nomor 4. Lek nomor terwelu nomor 6. Lek nomor kupu nomor 19. Iki nomor jago. Walulikur nah, berarti tahu togelan ya. Ayo. Nah, Marzuki ya tukang togelan. Kiai ini kurang oleh togelan. Tapi kudu ngerti rumus itu gelan itu gak ini muka-muka kader Tulungagung niku ditakdir pangeran mewakili masyarakat Tulungagung dados DPD Dewan Perwakilan Daerah niku mboten sami kali DPR. Dewan Perwakilan Daerah itu lebih fokus membawa aspirasi kepentingan daerah. Ngoten lho. Tulungagung kurang apa mengke sing memperjuangkan kok DPD Mas Alfa. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين wonten sing kelewatan para rawuh wonten kalimat teng medsos niku ngeten wis tuwek sik nyalon wakil presiden rungaken wis tuwek wis arep mati sik arep nyalon wakil presiden. Perlu diketahui umur Kiai Ma'ruf Amin sekarang 70 sekian. Donald Trump presiden Amerika juga 70 sekian. Kalau memang 70 diarani wis tuwek, kenapa Donald Trump ora mau arani wis tuwek? Mahathir Muhammad 80 luweh nyalon perdana menteri, nyapora amu arani wis tuwek. Raja Salman Saudi umur 80 luweh nyapora amu arani wis tuwek. Ratu Inggris Elizabeth umur meh 100 tahun nyapo mu arani ora mu arani wis tuwek. Bareng kiai sing umur sama Pak Yusuf Kala umure 70 luweh ngono ya ora mu arani. Jane nyapa to kok geding men karo kiai. NU ora tau jane. Wong padha-padha tuwake Donald Trump lho ra moklokne. Barang kiai kok moklokne nyapa to jane kok gitu. Nyatune. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.